外走。Jajal. Yo maklum. Yo maklum. Wong yo wis tuwek. Yo. Yo ra. Buketut. Buketut sepuh yo malah santene akeh. Oh. Yo anyine sansaya enak. Sansaya penak. Lambang iki sansaya tuwek malah sansaya rusak. Aja ngono, Bang. Alah, yo ora bayaran apa panjere digawe 500 kok. Oh, ndengi apa aku sing nampani ora aku. Oh, sing digawe bayar utang aku ndengi. Iya. Ayo sing dhewe lewong di mau ki mau. Di sing dhewe lewong. Mas. Engkang putih nggih. Engkang putih sing gadah lewong. Engkang putih nyuwun. Halo, yang mana ya? Terus diputer ilang wong iki. Lah ini tong ngono kuwi kebiasaan. Lagune nek berdike wong ilang ngono iki lho jajal. Ayo katak jawab. Ayo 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 ayo. Sing njaluk endi, Mang? Ayo. Sing njaluk endi? Niki. Ayo sing njaluk endi lewong? Oh, lah kuwi lho. Lewong sing lewong. Eh, tang jawab rene? Tang jawab. Tang jawab. Sang ngene. Iki biasanya kan randu blatung 50 nang ngene 35 apa apa. Iya, iya sing ngene 5 lah ayo endi. Iya, wis. Tenan. Oh, tenan. Ya Allah. Eh ya Allah. Alhamdulillah. Ya Allah. Tenan Mas ikhlas. Ikhlas. Ikhlas air balen ya. Lewung, lewung. Aja gremeng. Tak kasih do kayak apa sama ini ku. Wah, lah dalah. Ayo ditutukno. Sik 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 sik. Apa? Wis siap? Wis. Siji, loro, sakat. Sabda. Spesial untuk dulu-dulu yang punya kawasan Jati Kelompok motor suruh untuk kehadirannya pulang tol.
wes mau. Ini ngono to, Bang. Lah iya. Ana leren yo diplok foto bareng. Wes opo ana tak kira mutung apa mudun. Oh, mutung tak gelundungno sak bas-base engko. Karek sithik ya. Sesek, Mbok. Hah? Kendangane kombor enek kemajuan. Alhamdulillah, ya Allah. Kita ora rugi. Ini salah satu pengendang senior asli Randu Blato. Asli Randu pernah Blato. Juara ngendang Jaipong, juara 3. Juara 1. Oh, satu dari tidak ada perlombaan. Tidak ada perlombaan. Hah? Iya kowe dhewe tok. Ayo kowe dhewe tok makane menang. Ayo. Ayo. Sabda. Terima kasih. Satu permintaan ada Lewo. Gimana Mas Bro?